ilahi kalamalku Allah la haula wala quwwata illa billah. Ana ratu langkung kutipyo pranating rapramu didya mantra-mantra wetan anggen gandung dilen rep surup piwang pratangga pati kilen pinayungan asta gangga wiradanu Ages ngarani tangan gangga banyu wira papan datu tegesipun tulis wonten pitaken sepundi papan saha tulis wonten ing kamastani sepuh papan wonten ing kamastani sepuh tulis nanging dalan mastani papan saha tulis tanpa beda awet ujareng para nasis dalam mriku mudal piwulan utawi mudal kandha kanggo silang ananging dalam sarana nggelarake silau sing widya sekawan setunggal wedha parama yuga kalih wedha pustaka raja tiga wedha pustaka sekawan wedha monggo baraka kitab sekawan ana mustilasa ana cara ingkang dumunung sisih wetan bapa sama ingkang dumunung sisih kidul Ojo jaya kilen ler monggo bodong Purwakaning cariyos awawaton Kandha Buddha Purwaka Kandha marang caritane Buddha pengasal agamane Purwaka ngerti marang kawitanipun Pramila seneng nastang perang budi kang tetela karana tilasing nabet awali gambar dene jalma ya iki pinastaan wayang wayang menika minangka pralapita wayangan gesang salto gegap dadaning pangarti nggih punika pakarjawon lan pakarti sae ingkang awon badhe nandhang apa dikira dipun termakati sae badhe mangke karahayu wayang kawanipun ringgit gambar miring sarana benangkit awit awitaning para pujangga tuwingi kalebet Kanjeng Sunan Kalijaga jagat ing ringgit cetha wonten jaman ageng degan wernawi setunggal jaman Tirtayuga kalih jaman Bharatara iku jaman Semara senajan to jagat ing menungso wonten tiga menika Guru Loka Ndroloka miwah Jana Loka ana namung sajenging kinarya waton menika jaman Tirtayuga maringas jaman Tirtayuga awit gumlaring jagat tasik nama wong Jawa kitahane Martapada kaping wonten marang Cakrawarna iki Sundha Candra Kartika miwah Bawana sinegep muruhe kondhong pilih kami kertos nenten Cina Prabawa so Bapa Pitama anak negaripun dito ing kae Wadita Purwa Eko skalane bilangan sawiji adi tegese luwih dosa wilangan 10 Purwa iku marang wiwitan Senajan tokatake kaing jaot ing kasanakasa sringging berarti kapit ing samudra kanthi semanggana praras naming kadotatan Gorongdoro kaya Gorongdorowati Doroko tegese panggenan Tambuka Dorowati tegesipun wewengkon ing reksa awit Gorongdoro saged tananto kalih senajan to sewu kang jagat dosa Pauto negari Dorowati negari kang panjang kunjung pasir kerla dinawi gemah arifat tertu titi tentrem Koraharjo Panjang wis marane dodo marang kota Panipraja kunjung wis ngarani dhuwur luhur kawibawane pasir samudra kil gunung Gorongdorowati kata gunungan ngeringake pasar binan ngeringake binawi ngulunaken bandaran ageng
Lho, tulus kang sarwa kinandhut. Jinewe ora ingkang sarwa kiniumbas gebah lampahe para kawula sampun aku gagang sang Antara Ratri. Datan ana medhote labet datan ana sengsayane margi. Ari para kawula ingkang samret gunung sadurunge kutuk saking katang wisma ngantos penting ajel apike bentuke tepung karitis. Papan luar matur ketinggalan paksa kengkang jane negari. Kok tegese tebing perintah kutuk. Dengan menurut Joko Lebu Maesho yang disiapkan gelar pangonan kanal dinansengan lamun kurang duplik mengkandangi diri. Orang-orang Joko Kesming padi sinan bodoh terpat ini kumpul anggono malah petane. Awet leburuk terwati nyeburingin sirotan sepi dulu kumisnya jembat jajahani. Pramila kata kali drengeng samyo sumulut sumumitu nengkara bangga yudo amrik teyunun berkepaya di kautaman enggak bisa mau panglong tepat sama tumi bisa masa belendem pengarang-arang pendi ojo pendi guru bangga guru jadi kekinaryo manopur Menteri Bawate sapana karo sang lemra bijak senono dengawro putus para wajib oleh ngaki Sintong-tong yang asta song-song Bawate Brojo Negoro Ndrawati yang itu wis ana peranane dhewe-dhewe yen to keteklek basa buta ora seksa yen to aku menadu jiwa Bundun ngadu malih Ndrawati kan dina Sang Prabu Sri Bathara Kresna Iya Sang Prabu Trimurti Kesawa Atmanaba Marwa Dedena sing Kresna Wetan Endra Ndrawati reng pasarayane balung sungsung liwat ngene yen to sawung semani Sinarata kalengger ning Budi Bokol Seragil Pramarta asring tresna tulung kasih oleh Sang Prabu marang Tuhan Japring wong kang semandang kasengsaran paring gugur marang kawuleh paring obor marang wong kang tekan paring sandang pring wong kawudan Anojo Raspati Samnoto Mesih Stigin Binatura Penggas wonten ing kursi gading dampar gento ingkang bila-bili kencana winateking kumolong lemah babuk kurang jani sinebaran sari-sari nundungin tulisan depan kasturi benar baking bedaya siji biodo anggo petanggung ingkang sang kaping motor napa banyak pasau galing arga itu pasti mesti kondo kengkung Malaratna kalebotane banyak kanan kelinge Mas Gandara Sang Prabu dipuping pamoyakan ilang mamangsane kanggo sang Hyang Bathara Wisnu tetep saking melayunan Denaya para widodari para sing perpanang kala bawane walangan isih Utur rasa pangudang samirana datang ana papan Aming kabar sesuatu ing kulung jala ingkang sampun nyawa mencak nuwuring tatarambat Praja Ndrawati Saya bawana di kiyo gending kebelah kemasan ingkang tasih nyambut karyan tatu pating cekelan pating cekelingin bal ganti lir mandala kok damel sing pamiran Praja Ndrawati sinten tong sinawa para kabyan para nata pangkat Dronalindra Pandura ada warga lain Ndrawati kang didelok Sang Prabu Baladewa Balarama Antasana lan Wasi Janadana ugi nalendra ing Budi Bawala Seragil Pramarta sing Kresna ing Kuwaladasi ingkang lenggah mungging muri putra napa Ndrawati satura madosanane lantai panggrainane Oasis Ageng Busana ring busana ingkang sarwa dipeni dipunika terkasih sombo Yuraden Purwo dikontol Raden Wisnu Brata Yuraden
pinten dados matang paranto Jendrawati. Satria Jayang Palukon Siti Ngandra Guna tingataken dadi remeten pun juling apa-apa tak kedapat palumen pangdi sisaning Goindra. Butuh kedas berjulunge. Nggih puniki kekasih Raden Setyaki Raden Sensakti Singomrang Jaya Raden Bima Unding. Mbak-mbak pisore para kawula ingkang samo siniwa marang Adyantara tinun saking Andara Indra samudra surut kedeng atok dengkul tumpang rangka. Sedaya sawet tumungkul hambane kula yakon dening bumi wedanane. Menggo dawuh panandhane sakrabe kedeng rawuh sing lesa. Nalika semana Sang Prabu dereng kersa babar sabda wijining pangandika. Amung sama minta nugraka peparinge Gusti kenakane jagat Bogi Rahayu Widodo ning sambikala mangkana to wijining sabda Sang Prabu yen to kawijining lesa